Terawihane wis semangat budal. Mari iki 5 wektu insyaallah gak ketinggalan. Allahumma aja krana sing sunah sing wajib malah keri. Wajibe didhisikne dibarengi sing sunah. Ngakune wong Islam niku 5 wektu aja nganti ditinggal. Senadyan to ora Ramadan. Sebab salat iku pertanggungjawaban amal sebelum ditanyakan amal yang lainnya. Awalu ma yuhasabu bi 'abdu yaumil qiyamati shalat. Yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat itu adalah masalah salat. Lah kula wis tuwa Mbah. Kula niki salat nek ngadeg ngono wis ndak mampu. Dengkule iki wis koplok Mbah. Loh Gusti Allah niku mau welas asih. Teng umat Kanjeng Nabi Muhammad lho piye? Kurang apa? 50 malih dadi 5. Islam itu fleksibel, ra iso karo ngadeg ya karo lungguh. Ora iso karo lungguh nggih kare sare. Lho, sare sik iso alhamdulillah. Nek ra iso obah kedhep wae ya sah. Lah nek kedhep wis ndak iso Mbak, sing penting sik enek ambekane. Lah nek ambekan wis rene Mbak, kari mendem tok. Berbagai macam posisi ndak iso ngadeg karo lungguh lho, karo Gusti Allah sing diparingi welas asih kaya ngono kaya sing abot mring nglakoni za Allah. Ya Allah. Nah kula niki belajare salat ya lagek lho Mbah. Dhisik nom-noman kula niku ora kenal ngaji. Nggih. Arep sakniki musala ki arep maca surat pendek ngono ya kelalen apa meneh wis tuwa. Umpamane salat ra gawe surat pendek ya ndak masalah. Wong salat ki sing wajib diwaca nggih mung 5. Lho kurang piye? Gak akeh-akeh. Pertama takbiratul ihram, Allahu akbar, mari kepindo Al-Fatihah. Lho gak iftitah to Mbak, rapal ya wis kliwatono. Wong niku sunah. Lho nggih napa mboten? Lho langge kabir alhamdulillahi katsira utawa Allahumma baini. Lho ora apa ya wis diliwati Al-Fatihah. Lah nek Al-Fatihah rapal Mbak nggih ditulis. Mari ditulis mengki diwaca. Lah nek gak iso nulis Mbak ya kongkon nulisne. Lah nek gak iso maca Mbak ya Allah Gusti. Lah nek boten saged maca surat Al-Fatihah, jenengan patus surat-surat pendek sing sekirane jumlah ayat padha kali Al-Fatihah. Lah nek surat pendek ya ndak apal Mbak. Jenengan maca wiridan niku lho. Tasbih, takbir, tahmid lho ngoten. Nggih subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Durasinya disamakan kaya dene panjenengan maca Al-Fatihah. Umpamane maca Al-Fatihah iki saben salat kira-kira butuh waktu pirang menit ya? Oh 10 menit umpamane. Lah Fatihah tok kok 10 menit iki cek suwi men lho Mbak. Ngadeke sikile selak keju. Kadang sak menit ra jangkep kok Mbak malah 10 menit. Umpamane jenengan kulinane umpamane kok ngirasi umpamane wong ki maca Al-Fatihah ketoke mung sak menit tok. Jenengan berarti kanggo genteni Al-Fatihah niku dipun waos kala wau subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kurang luwe ya sak menit padha durasine kaya dene maca Al-Fatihah. Lah nek kuwi ora iso Mbak, Fatihahku yo setengah-setengah. Saapale jenengan. Umpamane isone mau bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Bar ki terusane ra apal Mbak yo balen ana neh ra apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Suwene durasine yo dipadakne nganti Fatihah bar. Lah nek ra apal kabeh Mbak mingkem. Lu ora apal kabeh kok. Lah terus nek banjur ora apal apa ora oleh salat? Boleh. Maka diam saja mboten masalah. Gusti Allah Maha pirsa. Aja apal tapi ndak etok-etok ora apal. Repot nek niku. Dadi umpamane ndak apal babar blas maca yo ndak iso. Nah niku yo maca tasbih yo ndak iso. Mingkem mendel. Surat pendek liwati. Ruku' Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Fatihah rapal apa meneh kuwi Mbak ra eling blas. Ngadep sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamd. Ora apal Mbak wis mingkem mawon. Langsung sujud Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nggih mboten apal Mbak wis langsung duduk di antara dua sujud. Rabbi fil warhamni. Nggih mboten kelingan blas Mbak ora sinau wis payahe gurune ngulang niku kula keturon.
langsung sujud maneh nginceng kuburan. Lho, wong sujud ra nginceng kuburan asline. Wong salat niku belajar mati yo. Eling-eling dhewe ki sawaya-waya yo bakale dipendem ning ngisor lemah kok. Makane tahiyat kan asyhadu alla ilaha illallah iki dirijine maju ning ngene ngarep ki ngelingne kula jenengan sedaya. Lho, saiki awakmu sik iso urip, sik ning dhuwur lemah iki sawaya-waya awakmu ki bakal nengkok. Oh, dipendem ning kok. Nah, ngono. Makane ora ana tahiyat ku asyhadu alla ilaha illallah ning dhuwur mboten enten. Nah, dengar. Ki ngeling-eling dhewe sawaya pendem lemah nggih mboten. Nggih. Mantun ruko, mantun sujud yo ngadepne. Baleni king awal. Lah sing diwaca sing wajib nomor 3 nggih menika tasyahud akhir. At-tahiyatul mubarakatuh shalawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ya nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sing nomor sekawan sholawat dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ngagem Sayyidina angsal mbak monggo. Nek tuntunan awal mboten ngagem Sayyidina, jenengan kulinane ngagem Sayyidina nggih mboten masalah. Mantun niku kelima ditutup salam. Lho tahiyate dereng tutup lho mbak dereng selawat tengene Nabi Ibrahim niku sunah. Nek apal dijangkepi, ora apal diliwati. Sing kelima wajib tutup salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sah. Tapi aja peh wajib diwaca 5 ta banjur jenengan ki yo apa surat-surat pendek liyane yo apal saben salat mung 5 tok wimo jentak-jentik tok. Lah ben cepet barok, Mbak. Pentingan wajibe. Lho, iya. Wajibe diwaca bareng ngono sing sunah kersane langkung sempurna. Wong ketemu karo Gusti Allah kok daya-daya le arep ngalih to ya Allah. Wong dolanan HP wae ketemu artis Korea wae karo ndelok artis Indonesia wae sedina utuh kuwi wae betah kok. Ra ndelok sedelok selehno balik bukane kok. Lho iki ketemu karo Gusti Allah sing menehi nikmat ki aja aja gerusa-gerusu. Ayo ditambahi kali salat jamaah aja traweane tok. Jamaah ganjarane 37 derajat. Ayo musolane masjid sing wonten disemarakkan dengan jamaah kersane napa barok nah haula berkah sekelilingnya. Allahumma amin, Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak 5 waktu wajibnya datang masjid ya Pak nggih. Nek salat sunat teng dalem mboten napa-napa. Tapi nek isya subuh zuhur asar magrib wajibnya datang masjid. Wekdalipun longgar, badanipun sehat, mireng adan kendaraan wonten. Kok milih salat piyambakan dateng ngene dalem padahal mangkat yo sik kuat. Ora gelem jamaah itu adalah ciri-ciri laki-laki yang soleh. Hah, Pak nggih. Soleh. Nek sing sregep nang masjid ya saleh. Ra tau nang masjid salat dina mah ya nggih jamaah ganjaran 37 derajat. Mantun niku ayo monggo le ngaji deres Al-Qur'an dipun bacotaken. Aja Qur'an ki ngono dadi pajangan tok, dibuka nalikane Ramadan entek ra gelem buka Qur'an malih. Lho, maos Al-Qur'an niku ganjarane pirang-pirang. Jangankan kok diwaca, disawang tok tulisane niku mawon ganjaran. Napa melih ngantos diwaca. Insyaallah pikantuk katresnane Gusti Allah. Allahumma napa melih sing dadi pepadanging omah niku salat lan uga ngaji maca Al-Qur'an. Awake dhewe niki kondisi omah peteng bingung. Tapi gak gelem golek padang-padange omah. Padahal dipun emutaken nawi rumah nazilakum bisolati wa qiraatil Qur'an, sinarilah rumahmu dengan salat dan juga membaca Al-Qur'an. Niki omah sing perlu dipadangi mboten namung omah teng donya tok. Teng donya omahe yo kudu dipadangi ditentremaken ben barokah kanthi salat lan uga ngaji. Kelihatannya rumah tanggane sugih, kelihatannya bahagia, suami istri rukun, ngakune Islam, tapi salat gak pernah ditegakkan. Maca Al-Qur'an yo babar blas ora tau. Putrane garwane salat karepmu ra salat yo karepmu, iso ngaji terserah ra iso ngaji ra masalah. Bukan barokah.
Bisa jadi kebahagiaannya ini hanya merupakan istidraj, jebakan sangka Gusti Allah. Maka disinari rumahnya dengan sholat dan juga ngaji maca Al-Qur'an. Niki umano donya napa meleh omah ning jero kubur sing bakal madangi ya sholat kalih ngaji. Saniki mu petenge omah ning alam donya wae bingung lho. Kula jenengan sedaya iki poken lagi muni tatit-tatit ngono wis bingungi. Lho Pak, pokene wis muni. Ndang tuku token, nek jeglek mati kok bingung. Lah jeglek tenan. Jelalan jeglek kok pusat malah diceladu kok piye. Jan ra umum, rumangsaku jenenge bayar listrik ra tau telat. Jenenge rego token saya tambah mundak. Kok mota mati iki jenenge apa to sing dadi perkara iki? Duit iki playune nang ndi kok jare alasane bangkrut. Ya Allah. Pak wis kandhani mau sore tokene wis muni ndang ditukokne token ben ra kedisian emat. Lebaran ngene iki listriknya mati. Puweteng. Yen iki gerayah-gerayah rak ya bingung. Golek lilin lho maksudnya. Lah peteng kok delok apa-apa ndak ketok, dadi kan gerayah-gerayah. Wedine nek kleru demek kok piye. Lho lah piye to? Lah umpamane goleki gunting terus kleru pisau ora ya tatu nggih mboten. Lho lah ya grayah-grayah lah pikirane iki lho neng ndi? Lho grayah-grayah apa? Lho yo ngene-ngene kok ya grayah-grayah lho yo arep. Nek peteng ya bingung nggih napa mboten? Lho lah nggih. Niku lagi petenge donya wis lampune peteng, sumuk kipas angin ora munyer, jingklong teko. Ya lho niku lagi petenge donya wis padha bingungi. Jajal nek petenge ning jero kubur, salat ra tau, ngaji babar blas, Quran ra tau didemek, sing ngarep madangi. Padahal ning jero kubur lu intine peteng ora dadi panganane jingklong malih, malah dadi panganane cacing. Alhamdulillah. Wis kita wis siap mati kabeh. Muga-muga saya paringi panjang umur, paringi sehat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Maka sholatnya jangan sampai ditinggalkan. Ngaji nih maca Al-Qur'an ayo dibacotaken. Napa melek Kang Putra aja sampai ra bisa ngaji. Keluarga kabeh bapake ibune putrane sedaya kersa ngaji. Napa niku ngamalaken napa sing dadi dawuh Gusti Allah, akhlake pola tingkah ya kaya dene Al-Qur'an. Insyaallah muga-muga pikantuk syafaatul Qur'an. Allahumma syafaatul Qur'an iku syafaat ning jero kubur ben ora disiksa. Enten amalan saking para yai sepuh badhe sari dipun waos surat Al-Mulk kan mung 30 ayat. Mantun niku ditambahi 2 ayat terakhir surat Al-Baqarah. Insyaallah saged dados syafaat ning jero kubur ben ora disiksa. Allahumma amin ya rabbal alamin. Diisi komai. Ra iso mbak, ra iso cepet, selak kesuwen mripate selak ngantuk, alon-alon. Mboten napa ora diwaca ya ora masalah. Wis pokoke aja nganti lali badhe sare kedando donga nyuwun ridane Gusti. Nyuwun ridane Gusti Allah. Dipun bacotaken tumindak amalan ingkang sae termasuk oleh sedekah amal jariah. Jangan hanya kita berlomba-lomba golek ridane Gusti Allah nalikane Ramadan tok. Direwangi napa mulai Lailatul Qadar, harapannya semua ingin mendapatkan Lailatul Qadar. Halo. Assalamualaikum. Jenengan pengen pikantuk Lailatul Qadar napa mboten? Yen pengen pikantuk Lailatul Qadar ayo amal ibadah di Ramadan dilanjutkan. Sebab Lailatul Qadar itu adalah amal kebaikan. Sapa wonge gelem ibadah ing Lailatul Qadar padha karo ngibadah 1000 wulan utawa 1000 sasi. Umpama sedekah ning Lailatul Qadar ya padha karo wis sedekah selama 1000 wulan utawa 1000 sasi. 1000 wulan utawa 1000 sasi niku kirang langkunge 83 utawa 85 tahun kirang langkungipun. Senadyan ta umure urung nganti 83 85. Tapi nek sedekah nang Lailatul Qadar kaya-kaya wis sedekah selama 1000 wulan utawa 1000 sasi. Ngaji maca Al-Qur'an kaya-kaya wis ngaji 85 tahun utawa 1000 wulan utawa 1000 sasi dan lain sebagainya.
Lah Lailatul Qadar niku kan tekane kapan lho Mbak? Kan ndak pasti. Wong niku rahasia nih Gusti Allah supaya manusia mau berlomba berlomba-lomba. Enten sing menangi Lailatul Qadar ki ganjil. Enten sing menangi Lailatul Qadar kuwi ngono ning ngone malam genap. Napa mulai Ramadan wingi ganjil genepe ndak jelas. Ana sing ganjil, ana sing genep. Aku ganjilan, bojoku genepan. Kaya bojoku kula genepan, kula ganjilan. Aku sak omah gak padha. Dadi bojo kula poso dhisik, aku gong. Bodone ya ngono, bojo kula dhisik, aku sik poso. Wong kula keluarga Nadiyin, bojo kula MU. Gak apa-apa, sak omah alhamdulillah ya panggah rukun. Mau dadi anak telu iki. Kabeh iki ana dasare dhewe-dhewe kok. Yang penting kita ini kan bersaudara, saling menghormati dan saling menghargai. Wong Quran hadise ya padha, Gusti Allah ya padha, Kanjeng Nabine ya padha, syahadate ya padha, kiblate ya padha, panggonan hajine ya padha. Berarti kita bersaudara, rasa geger-gegeran, ojo rumangsa paling bener dhewe. Ukhuwah kita jaga bersama-sama. Ganjil genepin ndak jelas Mbak. Napa mele Lailatul Qadar niku Gusti Allah ndawaken inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Aku turunkan Al-Qur'an ketika malam Lailatul Qadar. Padahal kalau turunnya Al-Qur'an nang Indonesia diperingati 17 Ramadan dipun wastani nuzulul Quran. Sedangkan kita mencari Lailatul Qadar hanya di malam-malam ganjil tok. 10 hari terakhir Ramadan, selikur, telulikur, selawe, pitulikur, songolikur. Tapi niki nggih mboten klentu. Karena memang wonten sing menangi Lailatul Qadar ning malam ganjil, tapi nggih wonten sing menangi Lailatul Qadar di malam genap. Mula sejatine Lailatul Qadar kuwi ngono adalah rahasiane Gusti Allah. Ulama sepakat Lailatul Qadar adalah melaksanakan memperbanyak amal kebaikan. Orang yang 10 hari terakhir tok Ramadan awal itu juga kata tresnan saking ngersani Gusti Allah. Pertengahan Ramadan banyak ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. 10 hari terakhir pembebasan dari api neraka. Allahumma. Berarti sesasi wutuh Ramadan ini adalah hal yang indah, penuh barokah. Kata rahmat saking ngersane Gusti Allah. Lah niki ketemu Syawal, lanjutkan untuk nutupi dosa. Bekal urip kula panjenengan sedaya sowan sak wayah-wayah dateng ngersane Gusti Allah. Dipun bacutaken anggene sedekah amal jariah. Ki lomane aja monalikane Ramadan tok. Lah sakniki ra Ramadan ya seneng sedekah amal jariah. Mana koso malu min sedekatin bayas tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan sedekah, melainkan bertambah dan bertambah. Kolomben panjenengan sedaya sampun kata-katakan anggenipun sedekah amal jariah. Napa niku bagi takjil, mengenyangkan perutnya orang yang sedang berpuasa. Kadang dibarengi santunan kagem yatim piatu lan kaum doa niki Ramadan wis bar enten mushola Nurul Iman. Ayo monggo sedekah amal jariah bangun omah dateng swarga. Purun napa mboten? Purun nggih, mambana masjid lillahi ta'ala fid dunya banaulahu baitan fil jannah. Sapa wong gelem ngedekake papan panggonan sarana ibadah ning donya, Allah bakal paring ijol omah dateng swarga. Monggo bareng-bareng bangun omah swarga. Enten kota amal mubeng kula jak sedekah. Purun nggih. Siap. Pengen pikantuk Lailatul Qadar ki ayo tak sawang-sawang ayo dibacotake ning ngamal ibadah. Nah iki ketoke nggih pikantuk Lailatul Qadar kabeh iki. Soale masyarakat ngepas mriki insyaallah tiyang loman kabeh. Tak buktekno nek kota amal mubeng padha gelem nyemplungi apa ora. Sampun siap nggih? Sampun siap pengen omah swarga nggih? Sing sae napa sing biasa? Standar napa VVIP? Ana rupa ki ana rega lho Besti. Lho jarene sedekah ki sak ikhlase, Mbak. Lho, sedekah niku dudu sak ikhlase. Sedekah itu sesuai kepantasan pengumuman.
Dadi umpamane anjane ra duwe, Mbak, wong kula niki utange ya pirang-pirang, mangan sedina ping pisan niku mau wis alhamdulillah tak syukuri ya, Mbak. Mbak, anak kula mawon sekolah ra tau tak sangoni, Mbak. Kula ken ngempet kadang-kadang sedina poso, sedina mangan niku mawon nek wonten sing ngenehi. Lah tapi kula nggih pengen sedekah nek kakang nggih boten mampu, isone mung sethithik, insyaallah manfaat barokah. Allahumma pantes. Sing ora pantes ki nalikane bodho wae omah ya gelem renovasi. Kelambi yo anyar, gelang kalung yo ngenyari, montor raketang kreditan yo panggah budal, mobil raketang nyewan yo iso. Ya Allah, enek kotak amal mubeng lho, lah kok nyemplungi mung 2000 macrit. Lah kok nyemplungimu 2000 rasa cerewet sedekah ki sak ikhlase. Kuwi asline duduk sak ikhlase cetil pengumuman. Diparingi rezeki karo Gusti Allah akeh turah-turah kok nyemplungi kok cerit. Ayo sedekah amal jariah dipantesake napa niku dudena teng Gusti Allah. Ya Allah, kula pantes nampi nikmat ingkang kathah saking panjenengan. Insyaallah karo Gusti Allah ya diijol ingkang langkung kathah ingkang barokah. Allahumma min. Kagem mushola Nurul Iman, saya minta panitia satu naik ke panggung nggih. Setunggal. Kali disiapake yantrane, didudut, dicunglin dhuwur ben ketok sing ndak nggawa sapa. Loh, maksudnya aku nek gak nggawa kan ya iso utang tanggane. Tapi perkara utang ki senadyan toh wis halal bihalal ya panggah disaur lho yu. Aja ngate wis halal bihalal kan wis mbok sepuro lah kok ditagih utang ngamuk. Ayo monggo disiapaken ya nek iso minimal ki 10.000 utawa 5.000 saya mundakne 20.000 50.000 malah sing abang alhamdulillah satu naik ke panggung. Nah, kula sing ngajak ya aku dhisik sing miwiti monggo kagem mushola Nurul Iman. Muga-muga kanthi sedekah amal jariah ditambahi tresnane dening Gusti Allah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Katuran tidak niki nggih. Niki kalau Pak Lurah sampun pamit rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Pun monggo. Saya minta petugas cari dana lainnya langsung berpencar. Ayo monggo mungkin nek kalau keliwatan kota amal nggih petugasnya dipanggil. Mriki durung diubengi lho Mas, Mbak. Rene dhisik ngoten aja malah alhamdulillah keliwatan. Duit ora sida sedekah. Jangan begitu. Monggo sedekah jariah niku sing beto kota amal mungkin nek enten sing dereng nyemplungi aja ngalih ning ndi-ndi ya. Ditunggoni nganti sak metune duit. Sedekah dipeksa to Mbak. Ora apa-apa wong ganjaran sing ngepeng jenengan dhewe ora karisma. Ya kalih napa kota amale mubeng, kalih diniati apa duwe hajat bismillahirrahmanirrahim ya Allah jenengan sembadani napa ingkang dados hajat saya kula muga-muga Allah ridho. Allahumma ubat bisa nyandang bisa ngliwat Allahumma ubat muga-muga pinaringan selamat Allahumma sehat kabeh amin dongakne apik kok jawabe amin sing semangat Allahumma sehat kabeh beras akeh amin beras e werong diamini kok gage njaluk duit beras akeh duit akeh nah gitu maksudnya aku duit akeh kanggo sangu tindak haji lan ziarah mring Kanjeng Nabi muga Allah paring rezeki ingkang kathah lan amberkahi amin Allahumma Salatullah salamullah Rasulillah Salatullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad
Utama lanjut ngajine nggih lah, lanjut. Kebaikan amal ibadah kewajiban perintah Gusti Allah dipun lanjutkan diistiqomai. Lah sakniki Syawal halal bihalal. Ya ayo monggo marang sepadane menungso niku nggih butuh ngapura ngapuranan. Indonesia alhamdulillah enten halal bihalal. Halal bihalal niku ingkang miwiti rumiyin tradisi ngantos disebut halal bihalal niku nggih para ulama-ulama sepuh rumiyin. Ulama-ulama sepuh tanah Jawi rumiyin. Ulama-ulama sepuhnya Indonesia saling berkunjung halal bihalal ngraketaken silaturahim niku wontenipun namun datang Indonesia. Nek tenggene tanah Arab niku boten enten. Idul Fitri namun sekedar sholat mantun niku salam-salaman berkunjung boten enten. Tapi Idul Fitri niku sudah ada sejak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dasna mantun menang perang Badar kebetulan niku nggih anyarengi barbaran wulan suci Ramadan akhirnya di tanah lapang salat Idul Fitri saling bersukacita salam-salaman saling memaafkan nggih namung ngoten tok wujud yang syukur kali Gusti Allah diparingi menang bukan hanya sekedar perang Badar menungso antarane menungso kagem bela agamane Gusti Allah tapi nggih mboten namung niku tok nggih menang melawan hawa nafsu. Lah teng ngene Indonesia ki semanten ugi teng Indonesia niku rumiyin tradisine teng ngene tanah kraton tengene kerajaan terutama nalikane niku tengene keraton Surakarta Pangeran Sambernyawa niku biasane mantun lebaring Ramadan lebar poso para punggawa para abdi niku sami sowan wonten ing keraton sungkem dhateng ngene raja perlune napa nyuwun ngapura raketaken paseduluran. Lah niki dipun bacotaken nalikane tahun 1948 biasa namanya kancah politik itu ada perselisihan ada perbedaan pendapat kadang-kadang nganti tumekaning musuhan. Lah nek saknikimu halal bihalal niku dadi bahasa halal bihalal mulai zaman londo rumiyin sampun wonten. Cuma di kamus Jawa Belanda boten halal bihalal tapi alal behalal artinya napa datang dan pergi ngaturaken nyuwun gonging ngapura teko lunga salam-salaman maaf-maafan nggih niku wau tradisi tengene kerajaan dipun bacotaken para ulama-ulama sepuh Indonesia. Mergo politik memanas, adanya perselisihan, adanya pertikaian, bertambah rukun malih, Indonesia guyub maneh, wong leh merebut kemerdekaan kuwi ngono yo abot, merebut kemerdekaan niku yo kangelan, leh berjuang bersama-sama. Merebut kemerdekaan dari Belanda dan Jepang itu sudah luar biasa kerja kerasnya. Direwangi lho Pangeran Diponegoro delik ngene gunung napa menika menoreh gitu apa mboten itu perjuangan pengorbanan merebut kemerdekaan yang luar biasa